Padu sopir ambulan karo wong numpak motor pribadi nok Kabupaten Tuban viral nok media sosial. Padune wong-wong kuwi kawitane pas ambulan ora sengaja nyerempet montor Innova sing ape ngaling-ngalingi dalan. Ora trimo sopir Innova kuwi nggodak ambulan terus nyegat nok tengah dalan. Video amatir warga ngrekam aksi padu sopir ambulan karo wong sing numpak montor Innova nok dalan Ponco Parengan Kabupaten Tuban pas dina Rebo awan. Rong ambulan nggone puskesmas Parengan sing nggawa pasien korban kecelakaan iki dicegat montor Innova ireng. Kedadian iki awale pas truk nek ngarepe wis mbukakno dalan gara-gara krungu swarane sirine. Tapi montor Innova ireng sing panggone nek nguri truk malah mlebu sampai ngalami tabrakan karo ambulan sing ape lewat. Gara-gara gak trimo sing duwe montor Innova ireng iki nggodak terus nyegat salah siji ambulan. Sampai akhirnya telung montor kuwi mandek nok tengah ratan karo padu. Sing nyopir montor Innova kuwi nganggep sopir ambulan mlayu sakbare nyenggol montor sing ditumpaki. Akhirnya sopir ambulan medun gawe jelasna nek nggone wong sing nyopir montor Innova kuwi nek wonge ora mlayu tapi enek pasien sing kudu gagenan ngentokno pertolongan. Akibat teko kedadian iki lampu ambulan ngalami rusak nok bagian ngarep. Pihak puskesmas karo Polsek Parengan akhirnya nggelar mediasi bareng. Karo-karone pihak ngebarno masalah nganggo cara sing apik-apik. Kedadian iki iso digawe pelajaran kanggo kabeh warga nok pasal 134 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 bab lalu lintas karo angkutan umum ngewajibno pengguna dalan liyane sing lewat nok dalan wajib ngekei akses dalan gawe ambulan sing nggawa pasien gawat darurat. Siki Muhammad, JTV.